Sing paling abot ki ora dimusuhi sedulur, Bro. Terus Sing paling abot kuwi to nek wong tuane ak dhewe mbelani sing bener-bener salah. maksudnya Ngene lho, ibarate ira arak nesu ra iso, arak jelasno percuma. Mergane gawe ibu kuwe kabeh anake bener, Mas yo talah siji wis gawe atine ajur. tenan nek kuwi Kang. Lah nyong dhewe wis tau ngrasakno, Bro, delok sing wong larani malah dibelani. Rasane kaya dipenjara, tapi ora mergo nyong salah, tapi mergo nyong ra iso etok-etok apik, tur yo ra iso acting dadi korban. Tapi saka mlakune wektu nyong iso belajar, Bro. Ora kabeh wong sing dibela kuwi bakal menang. Ora kabeh wong sing menang kuwi kalah. Wis dongakno wae, awakmu menang ora mergo awakmu wedi, tapi mergo awakmu sayang. Nyong ora ngajari lho, nyong mung ngelingno.